Mari kita membaca doa dan mantra-mantra Jawa sebagaimana contoh di bawah ini. Ingsun amata aji gusi monggo seto. Ingsun tutulah malaika papat jibril istrofil mikailin sabalan ikp sirosun kongkon. Disuruh apa aja dengan istighfar 3000. Astagfirullahaladzim. Sebaliknya juga ada mantra. Bismillahirrahmanirrahim. Ingsun mata ajiku songgo bono aji pangabaran saking sang yang ismoyo songgoku songgo langit songgoku songgo bumi songgoku songgo samudra pelawasan joyo winangun dukdeng adi joyo songgo dunyo ing sumirat badan ingsun kalimat suci kalimat soto la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ada lagi, ini bunyinya. Rasa Rasul rasaning Allah. Winenang aku anunggalaken sakataing rasa Rasul pandito. Sak bumirat wenang. Asro dunyo. Asro kagungan. Sak buono. Sak bumi rat winenang amurbawa wisiso agawi surga neraka yang datullah ingkang murbeng jagat dumati paringono berkah dunya lan akhirat mandek pet ing ngarepku la ilaha illallah Muhammad Rasulullah urip ing dewekira niat ingsun atus banyu suci resik jiwa lan roko. Sumengkir teteking angkoro kakang kawa adi ari-ari sing kromatan sing ora kromatan rewangan aku gua sengkolo ilang sengkolaking sekolaning saking kersane Allah. Dan masih banyak lagi mantra-mantra itu. Ada lagi yang batiatullah ingsun megeng napas gaib nukat gaib neges jatining rasa bumi jugruk segoro asat saka bersaning yang sejati sirno dunyo sirno akhir sah dunyo sah akhir sirno gondoh lungo rasa teko ikatan sajeking urip amin. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun amatak ajiku Bandung Bondowoso Prakoso Balungkosi Sumsum Kusloko. Getiku kuningan, dagingku perunggu sari, ototku kawat kulitku temboko, wuluku domwojo, kukuku wojo melik, tuntunan jati mangkurat. Ah aku si Bandung Bondowoso Prakoso Amoto. Bismillahirrahmanirrahim. Aku tahu bismillah ko iman ku tahu wala khala wala quwata illa billahil alil adzim. Juga ada duka doa. Sallallahu alaihi wasallam Allahumma kutullahu zat kumilang tanpa sangkang kumilang tanpa enggon. Yak hang salin rokoh ino fatahia lakofat kan muhila sir Abu Bakar sir Umar sir Ali sir Usman sir Jibril sir Malaikatul Mukarram sir Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sir wali sir kuat rekat sir teguh. Ada lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun amantek ajiku tameng wojo kelambiku wesi kuning sakilan sageblok kandeling ototku kawat balungku wesi kulitku temboko dagingku wojo kep kar kep
Harukut kinemulan bojo inten mekangkang sekilen satempu. Skeng brojo datan nadasi mimis bedel nglumluk dadi kapuk tantumu ing badanku saking kersaning Allah. Ada lagi mantra. Ing sunitaking cahya rasa kersa dumadi titising sarira. Wandya laksana Allah. Ing sun pinaringan daya kekuatan bisa lan kuasa saged ngongkon sekabehaning ratuning yatra. Padha teka, padha kumpul marang ingsun. Kempalan moro saking kodrat ingsun pantio daun jagat. Nyekti ngawici marmani gantio binuko tumukul ngakoso. Lah ini juga doa mantra. Ilmu iman lakuning ilmu hisalama. Tingaling ilmu ingsan awasing ilmu makrifat panunggaling ilmu tauhid. Pama pasing ilmu syahadat solahing ilmu marang sawici-wici dan Muhammad pikukuhing ilmu ing zat solahing ilmu kersaning Allah. Demikian bersama Gusar atau Nanang Haryadi 20-30 Oktober 2017 di Kota Malang.